Langsung mono mangadene luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengenira si Paman Manira wiji wonten ngajengan Manira Paman Patih Plasa Jenar kawula nun anak Prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ing abdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina keparing keng bapa cemadung dawunggir kawula nun inggih Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakiling ingsun Pranata tuturakiti negaring Ngastina mula diaki matur marang panjenengan ingsun Paman Plasa Jenar menawi Paduka ndangu bab tuturakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek seka kapiyakara luguring nusa bangsa tuwi negaring Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladene ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok unca Paduka anak Prabu ing Ngastina ing bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken marwata sutra sing manah boten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone pawan ngadhep mersaring Manira Paman Plasa Jenar kawula nun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdipun Harya Sumanggir Bapa Mrebanduna Sarawa Paduka Bapa Mrebanduna katuran karaharjan rawuh wonten Praja Ngastina Bapa Mrebanduna ing Sukalima Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumarante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanjenengan ing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodane skala sawan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tambiyakarya bombong raos sing manah boten langkung kasih kecakno anggen jengandi kula lenggah Bapa Mrebanduna kula anak nan sampun boten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing Sukalima nggih apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngrisi ngadheng-adheng karsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo lho diweji semban kula pengayuman kula wonten ing Madyapada Prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngrayi pun Kartomarmo derelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Kartomarmo ingsun tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana kawula nun kula punika jimat paribih lan tatanan sanggan ingkang padha anggantung siba jeneng Manira diambabarake wigatining pasewakan menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula sembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pawada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upadara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku Yayi kula tambiasa mambakenipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Raka apa ing Mandura saestu akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula cancang pucahing weni dumaweng wijang rumekerting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging roh kayuwanan boten langkung kasih kecakno anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulaya negaring Ngastina dinten sak mangke menika Yayi
saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngriki lenggan sakmangke upami ing sakmangke kula diambabarake wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang rayi menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng wanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastina Duryudana anggenipun ingkang rayi wantun sumalana cumalana hamboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan mestinipun sampun ngantos kawiyos sing pangandikan ing mekaten menika kala wau saknyatanipun ingkang raka ing Mandura sinambiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nadyan katimbalan ing wanciratri ingkang raka boten badhe suwala tebih saking negari Mandura boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing raka kejawi namung enggala kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu gandeng sakmangke ngroko sampun kepareng sowan Yayi tumunten kababarna wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ing beneh karadat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negari Ngastina menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlawi wadi tumrap ing para kadang Sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang raka ing Mandura Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu wonten timbalan Yayi estunipun lingsem anggen kula badhe punja atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu jalaran anggen kula nglempahaken sangganing para sepuh menika boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina duwin boten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang rayi Duryudana namung anggen kula nglempahaken sangganing persepuh menika kala wau kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ing wonten sambung rapetipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasesaning Bathara Yayi mestinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasewakan ingkang satemas sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning datri negari Ngastina jernyatanipun menika perkawis kula warga perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati upami mbetahaken ingkang raka ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa teng kelampah ing magepokan kaliyan Yayi Ratu Banowati mbok menawi sakmangke sangganing para sepuh saged angenteng-entengaken penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten apan menika ing dados pengajaping manah kula sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik kula menika gadhahi raos ewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ingkang putrayipun Duryudana Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening rayipun Duryudana nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sakmangke menika semunipun Yayi Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayi menika boten lair tumusing batos anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika boten kandhas dumugi ing batos kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra turnyatanipun Yayi Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi Duryudana boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi saktataning priya lan wanita anggenipun kula ngajab karonse boten atinipun ngladosi kanthi lair dumugi ing batos langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk semunipun namung kandhek wonten ing lair
kasaranipun akhiripun ladosi dhateng Kang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradisan sesebatanipun gelem ora Bu Paduka Wresa bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Nyai Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika nalindra kula badhe anulat dhateng Paduka Kanjeng Prabu kula mboten badhe gadhahi garwa malih kejawi namung Nyai Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Nyai Ratu ewadene piwaresipun kados mekaten Prabu menawi ngantos kedangun lelampahan ingkang kula sandhang wonten salebeting kedaton menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Nyai Ratu Banowati agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Nyai Ratu Banowati bebasan pepes bayu kang tapis kula mboten gadhahi kegiatan menapa-menapa adeg kula minangka dados nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungging lautan wastra lungset mungging sambiran Prabu jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat kula nuwun pangapunten Nyai sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana menawi ngantos kula wonten pandangon utawi atur ingkang kula kunjukaken dhateng Paduka Nyai Prabu Paduka Kanjeng Prabu bari paring dawuh menapa kawontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Nyai Ratu Banowati tuwin wonten panyendu tuwin panyacat wonten pangandikanipun Paduka Nyai Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan anggenipun lati dhateng Paduka Nyai Prabu menika mboten kandhas dumugining batos namung dumugining lair krana menapa Nyai tumrap kula penggalipun piyantun estri menika nuwun sewu benten kaliyan piyai kakung ujaripun para sepuh kaya iso nyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu tatune bakal digawa mati mangsa kala iso lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan gadhahi raos gedeng keburu sengit dhateng guru lakinipun menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten atine ringkih atine alus mbok menawi Paduka Nyai Prabu ngemut-emut wontena Paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwapun Nyai Ratu Banowati Prabu wonten dawuh kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katandhing kaliyan pun Nyai Ratu Banowati upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana kula sagah nglampahi wadon kula aja nganti pisah karo Banowati menika agenging tresna kula mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Nyai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun Nyai Ratu Banowati Prabu Wilatala lajeng perkawis menapa nuwun sewu menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru menapa Paduka Nyai Prabu kula nyuwun pangapunten sampun radi kirang sentosa wurdinipun kados pundi kula mboten badhe angunceki langkung cetha kula namung badhe munjuk atur menapa Nyai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babagan ulah kridaning priya lan wanita Prabu kula nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel goreh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab la iki ngaten Paman Senguni leres nggih kula nuwun sewu kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika congkrah kalian semah kula menika kula budidaya pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik iki jos menika tentu kula pendhet amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lare griya nggih lah menika nggih namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu Kakang Durna piye mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga
kulawarganing Kakang Dirna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dik Pate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu. Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangke kalih kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung ewas semanten menawa kula dipun suwuni pemanggih. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene Bali Wisma menika saged goyah utawi Bali Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun. Mboten sayuk mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dhawuhipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banawati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kami bawa Nyakrawati wonten Garing Stina menika ugi mboten badhe kula aturaken ing angka kalih apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah sabab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalendra Gong Binathara sugih bondo bandu mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lair dhateng pun Dewi Banawati saengga dadosaken Dewi Banawati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. Nggih, Kakang Durna leres, Kakang Durna. Lah, ing angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi penggenipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bali Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lair batos tegesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dik Pate. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Sing lanang ora patiya sentosa semono uga sing wedok ya ming begegek meneng wae menika ugi saged dados jalaran goreng tiyang bebrayan. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu. Ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun ateges sing lanang kelemon. Utawa kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih. Dalan nuwun sewu. Tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun sing wedok ya pinter ngadi busana ngadi salira sing semono uga sing lanang ya kudu pinter ngadi busana ngadi salira mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem sing wedok sing nyawang lanang ora wegah mergo glombrot awake turun tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono. Monggo ning jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegodha. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan. Semanten ugi swalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu. Mula ora jeneng mokal. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha sak bilih-bilih tegese sak traju sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Dik Pate, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngoten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mekaten menika. Monggo Dewi Banawati nuwun sewu. Abdi Ngastina menika ngathah ingkang bagus-bagus terus dasare sentosa. Lho, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Menika kedah ngatos-atos lho, nggih, kedah ngatos-atos. Jer menika
perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika nanging tumrap kula menika wigati paduka inggih kedah ngadi busana ngadi sarira paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun menika wigatos nggih matur sembah nuwun Bawa Durna namung sak mangke kula piyambak boten mangertos jernyatanipun tumrap kula menika peparing boten kirang-kirang kaliyan Yai Ratu Banowati Yai samenika ngaten nuwun sewu tinimbang bebecer dhateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng sak mangke saya dangu tan wandi perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina langkung prayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dhateng ingkang rayipun Banowati Yai Ratu Banowati dipun dangu menapa to sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten upami paduka Yai Prabu gadhahi kelepatan kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan paduka Yai Prabu kedah ngelenggono tumrap kula tresna menika uriping jiwa ingkang suci menika mboten saged dipun suwun menika mboten saged dipun tolak menika namung saged dipun namung dipun tambi inggih tegesipun kados pundi upamiya Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono upamiya Yai Ratu Banowati menika sampun suda katresnanipun paduka kedah ngelenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banowati wangsul kados wingi uni Yai nanging upamiya sakmangke wonten aturipun Yai Ratu Banowati menawi Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan paduka Yai Prabu panjenengan kedah ngelenggono jalaran sampun aturaken ajeng tresna menika boten gawean menungso ning tresna menika gaweane sing gawe urip Yai sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango klerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing hong bingung kenganglangan penggaling Sang Nata Prabu Duryudana nalika semanten emut lampun agengipun tresna kalawan ingkang garwa nenggah Dyah Ayu Banowati parandene kata-kata pangandikaning Nata ing Mandura Prabu Baladewa karya kagyat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta tugu papan kang manggon Sinokarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut jarwet ganten wajura ngecana durung abang durung manding dasaring pertala kasaru pelajaripun abdi taman negari ing Ngastina abdi taman kadilengleng lumajar kapiandeng dados kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana patopan kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken iki kok geseh karo suarane mau suarane ki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene Mbak nyuwun sewu kula mbeta radio sinuwun yo ora dadi ngopo sing bungok-bungok mau sapa radio dudu kowe sanes mban kok senengane barang wis usum HP kok nek ndi-ndi gawa radio. Oh napa mlayu-mlayu. Ngaturaken katiwasan sinuwun.
sewu ngrepatan diagung pangacami. Yo ora dadi ngopo kaki maturo kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten kula menika ugi kaget nalika semanten kula menika nenggo dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman Kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le ngomong. Apa sing disingitke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mbangane diketok gulumu. Sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Patih Sengkuni. Sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu Koko Prabu atus pundi lampaning ingkang kula sandhang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelikke wong lanang. Wah, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Oh, lole mban. Mban nek pancen kowe iki iso matur kowe iso genahake sapa? Wong lanang sing wani mlebu nang taman Kadilengleng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngestaken Jawa kula nyuwun pangapunten. Rasa kagian cangkem. Inggih. Ngestaken Jawa. Koko Prabu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane krincung sikile ajeng kula obong urip-uripan. Banowati kebangeten nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muptekke, kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungga-sungga, ndak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku, Banowati. Ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndeleke wong lanang ning peturun iki ngopo? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedhing menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet
Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh sigat petatun. Dewate pripun? Kok mula aman niku bojo kula. Ditinggalne ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Boten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Bawan, Wonten dawuh nggih. Kurawa diketapi upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile kula dhewe sing arep matrapi Pitana Lho non ngestaken dawuh. Boduna Wonten dawuh. kula tindak dhateng taman Kadilengleng Inggih kemarengipun. yen pancen sing bedang Banowati niku wonge Digdaya yen okol men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih. Hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Namung sak mangke mugi ya paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih. Monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih.